Yuk, yuk. Os. Yuk, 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 yuk.
Ya. Yeay. Tambah kangen Mas. Ya, Sama para Kakak Anjen. konco-konco para Go Putri Sekartaji. Ingkang Ya. mijil saking telatah Nanti Mas. Niti Prayan. Itu mana Bantul? Ya kono Bantul. Buantul Mbak. Buantul. Buantul ya. Iya. Bu Billy sampun nonton pamundutan mungkin dari tadi ada kangen Nikeri Oh iya ada kangen nih Keri. Zeh. boleh Oh, dihadirkan. boleh. Lawas, Pokoknya ada hari ini. Mas ada yang duwe utang karo anak-anak loh Mas. Cublak-cublak suangnya urung metu. Oh, sama Ya, Merani monggo tarikan permen. ya. Ya, oh, Tarikan tarikan ya, Mas. Mas. Masalah Iya. lagi. Weh, monggo konco-konco. Segoro madu juga ada. Dari Bu siapa? Mau lali aku. Belia. Zeh. Aku nek ngundang Bulia ki Bulia wae. Lah piye? Ojo mama. Latih Mama Lia. Iya, Oh, Mama Lia itu sejenis anu ya Mas? Paus dong. Iya. Belia Pak. Iya. Ya. Yuk, kangen nih Keri dulu. Ingkang Hamangku Gati lho iki sing njaluk. Wah ya. YouTuber lho iki. Radi pinangkani kowe radi ada kangen nih Keri bareng turang YouTuber. Sepine wengi iki. Asik. Ayo Be. Ning kene aku ngeteni. Kesuwen-suwene wis pirang sasi. Neng Nikeri kowe ra bali. Apa aku salah? Naliko urip saoman rembulan sing ana dhuwur segara padang ana ati kula hujan ati kula teko ning Nikeri nang mulia Apa aku salah? Nalika urip saomah. Sika iya Aku nangis, aku kangen. Hey! Janjine biyen kowe teko. Aku nangis, aku kangen. Janjine biyen kowe salah. Neng Nikeri, Hei, sampun ngatur. siapa aku di ngene Ya Nggih, sudah. matur nuwun. Oke. Teguh. Oh, iki. Nggih. Wah. Beliau itu yang mengajari saya bernyanyi loh Oh Mas. gitu. Iya. Suhu. Termasuk orang yang berjasa di kehidupan Hidupmu. saya. Iya. Matur
Matur nuwun nggih Pak Teguh. Terima kasih, Lancar Pak. rezeki, semoga sehat selalu. Engko ngasih dhewe ra isih keteko bengi. Iya. Muga-muga ya iki ana tunggali. Anu Mas, tenang Mas. Warbandanen ki lomo-lomo. Tukon wedak, tukon pilis laris. Lo kok dilewati Mas? Ya ngene kok ya. Laris kuwi. Yo aja dari. Ya, minangkani pamrutan malih wonten Segara Madu. Iya, segara Mas. Segara Madu. Pliket dong. Heeh, kan asin. Asin dan manis. Iya kan berarti. aku ngomongnya segoro ki laut ki identik dengan asin. Oh, njuk madu ki Terus. manis. Iya. Berarti perpaduan asin Antara dan asin dan manis. manis. Oh, cumi-cumi berarti. Karepmu, Bu. Iya. Ayo. Bu, tambah kangen Bu. Ayo, Bu. Kuwi nek adewe ning lor kono. Ya, neng kene. Ora penak. Tahu biyen ning lor kono, sindane bosok. Heeh, ngono ya tahu. Bosok kesuwen di. Maneka warna berpuluh-puluh tahun menghadap Iya. beraneka macam jadilan. Ya. Ya Mas, atur. Ayo. Sing ngendang bosok wis tau urung? Oh, wis tau. Wis tau ngopo sih? Sesuk nek kono sauri yo. Ra nanggap cerewet jare. Enggak boleh, enggak boleh. Boleh, nggak Seniman itu enggak boleh seperti itu. Ya, ayo kanca-kanca dados. Yo, dados kanca-kanca.
Tapi
Indra Diki. Terima kasih. Ya. Iya. Sak, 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 sak. Sak, sak,
nyata dasar sekti mantra guna Para nyata Raden Armaya dasar bagus para nyata dasar sakti mantra guna Bambang Permati Raden Arjuna Bambang Permati Raden Arjuna dasar sakti mantra guna layong dilayong sakar melayong layong dilayong sakar melayong layong sana layong sini sama saja Semarang singgot kayu malang daya pinggir kali ngekot ala ayo ngekot bubar ngekot dal Bali Semarang singgot kayu malang neng pinggir kali ngekot ala ayo ngekot bubar ngekot kek nyumbun Bali ya jala esero bisa ngoceh ogono notelati gantung mong bapakne sing ora oleh anake wedok wis
kurang-kurang wis dipunju aja dirusui wong sing bujang isih pirang-pirang Senggot Semarang senggot ayo malang ning pinggir kali senggot dialas senggot timbang pedhot alu wong Bali Singgot Semarang singgot kayu malang nek pinggir kali ngikut ala ayo ngikut bubar ngikut keju